gareng sing muncul ana ing permukaan no. Ya, ana gareng Semarang, Mas Sumar Bagyo. Oh, ana gareng Tralala, ana gareng Bejen, ana gareng susukan kene ya enek, gareng Widodo. Heeh. Iki enek gareng sing metu saka ing Wonosobo. Oh, silakan untuk memperkenalkan diri. Silakan. Ngono lho. Lho piye? Kene ya ana gareng. Sapa? Mongko 4 taun ya ora ganti. Sing kewahyon ki sine gareng kene iki. Kok iso? Lho, Pak Widodo iki. Hah? 4 taun kene iki berturut-turut. Gareng Widodo susukan. Nah, Heeh. mergo kawasane. Iya. Nek dalang ya tiap tahun ganti ning mbuh nek sesuk. Mbok sesuk piye maksudnya? Ya nek mbuh sesuk taun sesuk ki dalange ganti apa ora ki ora ngerti. Nah iya. Mongko ki entuk wahyu apa ora? Heeh. Mula aku ki mrene iki ya kula nuwun mergo garenge wis ping 4 ning kene. Oh iya, heeh. Dadi setiap jalan mesti ana garenge ya. Setiap dalang ana garenge. Tur gareng ping 4 kuwi lagi ping 5 iki beda ganti kowe. Ganti aku. Wah, kowe ya kewahyon lho, Reng. Aku insyaallah Pak Jatmiko nyuwun pengayoman. Mbah Jiwo nyuwun pengayoman. Nyuwun pengayoman tok. Ya piye carane lah wong. Nek pengayoman tok diayomi Mbah Jiwo diayomi Pak Camat. Lah iya ning ya piye carane wong adoh saka Wonosobo ya to, Pak. Padha dene rek adoh petang jam, Pak. Petang jam. Nyambung sedulur karo warga masyarakat ing Tawang mriki. Alhamdulillah warga masyarakat ya guyub rukun. Nadyan to adoh saka Wonosobo, beda kabupaten ya to. Wonosobo ki Wonosobo asri, Pak. Aman, sehat, rapi, indah. Kono ya hawane adem, mrene ya hawane panase ra jamak-jamak. Oh iya. Transit ning perpustakaan ra ono kamar mandine. Mula kowe iki nek anu ki cek lokasi sik. Lah ngopo? Nggone nguyuh ki ngendi? Lah Takon. wis takon karo panitia ning nguyuh endi dadak muter mrono. Aku wis mero-mero kaya ngene nek liwat kene ora dicekel karo Pak Kapolisen. Lah iya. Tapi wis ngerti to? Kamar mandine kene. Kamar mandine ning mburi kono dikrubet karo ibu-ibu aku. Ambune wis bawang tok karo remason. Matur suwun Pak Jatmiko. Niki nggih sinten, Pak? Nggih kula. Alhamdulillah iki lho, Pak. Pak Jatmiko. Iya. Ngomong nyuwun pengayoman kuwi langsung diayomi. Oh, lek ngayomi berupa duit. Lho, iya Kowe duit karo Slamet milih ndi? Lho, Milio saiki. Duit karo Slamet milih ndi? Mongko omahmu Wonosobo. Diseneni Mbak Jiwo karo Pak Camat. Milio reng. nek aku ya milih Slamet. Duite gorene. Jare milih Slamet. Nyo. Saya tak takon karo sampean, Pak. Kene gorene sik kowe milih Slamet to. Aku Slamet, aku omahku rumangsa omahku adoh. Adoh lho omahmu petang jam lho ya. Jenengan namine sinten, Pak? Anom Dujo Kangko SSN. SSN Sarjana Seni Nasional. Ya. Arep ngopo? Jenengan iki ya dalang ya, Pak. Dalang. Dasare ya cara niki ya SSN ki S1 ya, Pak. Iya S1. Kejuruan. Iya. Isi Surakarta. Iya ya. Nek umpama ki ngerti ya, Pak, nek suarane sapi ki piye, Pak? Suarane sapi ki moh. Kene duite nek moh kene gorene. Ya. Dimaksa balik iki. Oh iya. Lah kaya ngono iki rek bengi iki jam pira? Mes jam 12 to. Mes jam 12. Mes jam 12. Ki enek malaikat liwat. Tukang jabut. Kowe pengen dijabut nyawamu apa dijabut duitmu? Jabut duite nek aku. Garene. Dijabut duite garene. Pak Kangko ki wong pinter ya, Pak? Pinter no. S1. Iya. Pedalangan ya, Pak? Pedalangan. Umpama ki ana nek swara apa jenenge? Katak ki piye katake? Katak. Apa jenenge? Kodhok. Kodhok ki piye? Kungkong. Kungkong ngono ta. Saiki tak nek tak takon iki jawabane umpama ki apa ya? Katake piye? Katak. Kungkong. Omahku pinggir sawah kok. Pinggir sawah arepe didol sawah ya? Oh, dol tegelmu kuwi sing tak tambahi kok didol. Apa takon pi? Nek 1 tambah 1 piro, Pak? 1 tambah 1 loro. Loro, Pak? Iya. Loro tambah loro? 4. 4. Mongko kuwi piro, Pak? Duite? 5. 5 tambah 1? 5 tambah 1 6. 6 kurangi 1? 5. Pinter. Nah, terus? Saiki aku ning kono kuwi to. Hah? Ning kono kuwi ana wong edan, Pak.
Ana wong edan. Ana wong edan. Tak takon iki panggah jawabane meni ora. Sing wayangan teng Tawang. Ora. Sing anu wayange dalang iki anom Dejo Kangko. Ora. Gitu. Iki wong edan. Sampeyan milih duit gitu. Duit kuwi to duit kuwi. Duit kuwi to. Duit. Mau tak takoni ora. Sampeyan ngerti ora? Ora. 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 Duit gelem ora? Ora. Ngene. Wis Reng. Rena di. Ora, wis. Enak graji ndasmu iki. Graji apa wong masang gawangan dadak bobol plafon kaya ngene iki nek ora duijo laras iki ya. Oh. Ya lagi iki lho. Bisa bobol internet. Ning ora apa-apa panitia iki luar biasa. Internet kok internet. Apa jenenge? Plafon, internet. Internet nek cara Jawa Timur jeneng internet. Internet iki jenenge internet. Ya wis plafon ngono lah ya. Lagi iki lho gawang aku iso bobol bali desa. Iso bobol bali desa. Panitia luar biasa. Panitiane jos iki nek umpama peniti sing ora cikat cakut tenggas trampil iki ora kelakon bobol kaya ngene iki. Iya. Ning ya ora apa-apa karang Pak Lurah Jatmiko ming paling ternet ki ya pira to regane. Iya. Aku ki lho lurah. Ngelu ning sirah. Ngopo kok ngelu ning sirah? Tombok. Iya. Ning tombok wis diniati nggo masyarakat. Lah ya pokok warga masyarakat Tawang ki luar biasa. Ingkang dipun pandegani kalian Pak Jatmiko matur suwun. Beliau salah satu punggawa desa minangka dadi lurah. Lurah ki apa to, Pak? Lurah ki telu sing diarah. Telu sing diarah. Siji kesehatan masyarakat, loro ekonomi masyarakat, telu pembangunan desa. Iya. Mula beliau selalu menerapkan iki bukane kok saru ki ora ya, Pak ya? Saru piye? Iki bukane saru ki ora ya. Ning beliau selalu menerapkan alat kelamin laki-laki. Filosofine, Pak. Filosofine alat kelamin laki-laki. Seorang pimpinan atau seorang kepala desa, Pak Jatmiko atau Mas Jatmiko menerapkan filosofi alat kelamin laki-laki. Kowe iso gelar iso gulung. Kuwi ana telu, Pak. Apa? Siji, nadyan delik panggonane ning akan tampil tegang dan tegas saat dibutuhkan masyarakat. Tegas dibutuhkan masyarakat tegas. Piye? Ana masalah apa? Tak atasane. Dasare Pak Muhammad Jatmiko. Jatmiko mereka. Oh, aku ngerti nek kuwi sore mau. Sapa sing matumu? Canomna padudak jotosi dhewe. Canomna nek sing matu mulo kene ayam tentrem. Dasare ya beliau esos. Esos yo. Sarjana sosial. Yo. Kaitane karo samarakat. Masyarakat. Masyarakat. Ayo. Kuwi sing pertama. Pertama. Walaupun di dalam atau delik tempatnya ning tegang saat dibutuhkan. Butuhkan. Yang kedua. Loro. Menyerang lawan tidak dengan kekerasan tapi dengan kelembutan, Pak. Monggo sesuk nek mboten lepat Desember pilihan melih nggih, Pak nggih. Nggih. Desember napa September? Desember arepe pilihan meneh. Iki nek menyerang lawan iki dengan tegas iki lawan apa, Pak? Lawan politik. Iya. Iki ora dengan kekerasan tapi dengan kelembutan. Ora ngrekasane ning malah menake. Menake, Pak. Yang kedua. Sing telu. Jika sudah mencapai klimak akan mengecilkan diri tidak membesarkan diri. Tegese nek wis krasa penak ya piye carane? Oh iya. Arepe tanduk meneh apa ora ngono nek cara masyarakate iki. Nyatane masyarakat pengen tanduk ya Mas Jatmiko harus siap siaga. Satu periode insyaallah besok akan menjabat lagi menjadi lurah utawa kades wonten ing Tawang mriki. Tepuk tangan kagem Pak Jatmiko. Jatmiko luar biasa. Welok tenan ngene iki. Anu ngopo ning desa Tawang to? Tawang. Saka huruf T A W A E N G. T kuwi apa tegese? T kuwi tandane warga masyarakat Tawang gedhe syukure marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Buktine? Buktine yo nggelar wayang kaya ngene iki. Oh iya. A kuwi andil, Pak. Andil. Jadi warga masyarakat ini ikut andil 11 dusun itu ikut andil semua direngkuh kalian Pak Jatmiko. Orang bedake gede cilik tuwa enom ning kabeh nyengkuyung mau wis dianakke kirap nganti jam 6 sore. Ya. Pengambilan 7 air sumber mata air. Ya. Iki wayangan minangka dadi sarana nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa tirakatan muga-muga kasembadan sediane bagas kewarasan warga masyarakate pun rejeki kang pun paring rejeki kang kathah lan barokah tebih saking janteng kanapson. Kuwi minangka dadi punggawane desa amanah menjalankan apa yang menjadi visi misi dulu ketika menjabat.
N ki noto ati noto batin ben supayane tebih saking jelanteng kanapson. G. G kuwi guyub rukune warga masyarakat Tawang insyaallah dadi gaman sing paling ampuh. Lurahe jenenge Jatmiko. J. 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 J iki tegese apa? J kuwi jujur. Jujur piye? Minangka dadi punggawaning desa jujur. Amanah tegese iki ya terbuka kepada warga masyarakat. T. T kuwi asik to. Lah wis ane amanah kuwi mau ngono lho. Kupingku lho ora budhek. Yo. Amanah to? J A T. Ane amanah. Rasah kemrungsung kok bentuk asam urate kumat. Iya. Ya. W. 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 Kok ana wene ta iki? Asem tenan. Lah kono ki ming ae. Kene iki mikir bulet. Ya kudu diasah kecerdasanmu. AQ, SQ dan QQ-ne iki piye? Ki kaya main. T. Wis disawer 500. Iya ya kudu cerdas. Lek ora bener, ora apik merdene Mas Jatmiko, jaluk dhuwitmu. Jaluk ta, Pak? Heeh. Ora apa-apa, aku tak ider gredes 2000 ngene bayaranku luwih gedhe mangane kowe. Ya, T. T iki tinata desane, Pak. iya. Ana nyatane kasunyatan iki apa jenenge? Pelayanan wonten ing kantor Desa Tawang selalu dilayani dengan baik. Kesehatan minangka bidane kene ya dilayani dengan baik. Nyatane ana perpustakaan kanggo minterke anak-anak wonten ing Tawang mriki, generasi muda, calon penerus ing badhe apa carane iki neruske perjuangane para punggawa-punggawa dhisik. Ya, M. M ki manunggal dengan masyarakat, nyawiji karo masyarakat. I. Iman kuat ning imine Pak Jatmiko ki kira-kira. Imane kuat Pak, wong mergo ya nun sewu Pak, minangka dadi punggawaning desa ki imane kudu kuat. Niteni wong imane kuat kuwi gampang, bedake. Contone wong lanang karo wong wedok. Nek wong lanang kuwi nek imane kok ora kuat gitu, saya sugih saya nakal. Ning wong wedok nek imane ora kuat, saya nakal, saya sugih. Sik omong-omong ora cetone to. Nek wong lanang iman lan orane kuwi nek wong nek imane lemah, kuwi nek wong lanang saya sugih, saya nakal. Saya sugih, saya nakal. Nek Nek wong wedok? Wong wedok saya nakal, saya sugih. Kok wong wedok saya nakal, saya sugih? Lho. Dadi bakul manuk kae apa? Bakul pakan manuk. Bakul pakan manuk. Ngomong begenggek ngono malah genah. Lah iya. Lah iya. Ning awake dhewe Sarkena saru. I. Pak Jatmiko. Ayo. I to iso ana I to? I to. Imbang, Pak. Imbang apa? Ngimbangi warga masyarakat. Kekarepane masyarakat ki apa? Diimbangi karo Pak Jatmiko. Iya. Ya sembodo. Kurang ora duite? Kurang. Heeh, engko dhisik ngono ta. Golek piye carane? Ngono karo kukur-kukur. K. K to iki. Karep utawa sediane insyaallah kasembadan kanggone warga masyarakate memakmurkan warga masyarakate. Obah, Pak. Obah piye? Pak Jatmiko ki obah minangka dadi punggawaning desa ki obah. Piye carane warga masyarakate wis padha turu, Pak Jatmiko ki durung sare. Mergo mikirke masyarakate. Piye carane ben padha makmur, ekonomine maju, pembangunan desa warata, 11 dusun ki piye re mikirke. Luar biasa. Kanca-kanca DLI tepuk tangan buat Mas Gareng Wonosobo. Pinter bengi iki. Lah nek Ponorogo kae rada goblok kowe. Iki pinter kowe. Sumo. Iya. Aku seneng karo kanca-kanca DLI. Kanca-kanca DLI. Nyawiji dadi siji. Mula iki pakaiane iki biru, Pak. Biru tegese apa? Biru ki donga kanggo warga masyarakat Tawang bisa rukun. Rukun karo sapa? Rukun karo tangga teparo. Mergo urip ning alam donya kuwi ora cukup yen wong siji loro, membutuhkan tangga teparo. Aja diwalek dadi rubi. Rubi ki apa? Rumangsa bisa. Weh. Ditutur apik kowe. Ngono lho. Awake dhewe iki kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Yen nyuwun maring Gusti Kang Maha Kuwasa, contone ya warga masyarakat kompak Pak, penontone biyuh. Ning ya emane digelar wonten pundi? Bale desa. Sesuk digelar ning lapangan Pak ben supaya mewah. Mewah. Yo digelar sok ben. Insyaallah oleh Pak Jatmiko dadi kepala desa, engko wayangan nanggap Pak Anom Dijokangko melih, mengke ora nganggo dagelan. Yo tak dongake udan gede. Sesuk insyaallah Pak akan diagendakan Pak. Lamun to ora ning
lapangan ya toh. Hah? Bale desa iki arepe diadeke dadi pendopo insyaallah. Wow. Ukurane 20 kali 20. Digedheke. Digedheke insyaallah. Leres nggih Pak nggih. Digedheke nggih Pak nggih. Ora jar ora kalau gelem wayangan ning lapangan ya tak gawane kelirku sing 16 meter kae. Wedhe bawira gawangane 16 meter wayange rong kotak ler kabeh. Bakul wayang kok lele. Bakul wayang nganu ta? Bakul wayang bertanda tangan. Bakul tanda tangan kok lele. Iki ya ngono, ora dadi baya pengopo. Ngopo? Mergo warga masyarakat ini mah apik nek kaya ngene iki. Wah, rumah saya mah kaya ayam broiler aku. Ngapa? Lah dilampuni kuning ngono dirubung wong pirang-pirang ngono. Iya. Ora tresno apa gelem ngrubung awake dhewe to, Rek? Nggih, Pak. Budaya menika budidayaning menungso. Piye carane awake dhewe nglestarekke budaya warga masyarakat Tawang sing ngurip-urip kabudayan. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Tawang. Wah, jan luar biasa ngene. Ngaturi sugeng lenggah Pak Camat, jek lenggah lho, Pak Camat lho. Pak Camat, Pak Lurah, Pak BPD, leres nggih Pak? Pak Jiwo. Jiwo, J. Kuwi jumangkah sukune piye carane nggatekke warga masyarakat. Kuwi I. Bingung. Apa I? Ora kena iri. Ora kena iri. Jabatan beliau menjadi BPD, ya. Sapa tahu sesuk dadi jabatan sing luwih dhuwur ora ngerti. Ora kena iri. Pak Jiwo iki jabatan luwih dhuwur ora gelem pol BPD. Beliau kepengin labuh ning masyarakat tidak harus jadi perangkating desa. Ngono. Heeh. Wacana masyarakat ditampung oleh beliau terus disampaikan oleh Pak Jatmiko. Ya. Aspirasi masyarakat mesti ditampung kalian Pak Jiwo terus disampaikan oleh Pak Jatmiko. Sing nuntun Mas Jatmiko ya Pak Jiwo kuwi. Kula lakune bener, pas bener sesuai jalur. Jenengan ki ngece. Ngece piye? Pak Jatmiko ki loro kok dituntun. Maksudnya ki loro ndek men baru operasi sikile kok. Iya ta. Ning nggonku ki sing nganggo krek kae. Wah, lagi sikile baru operasi kok Mas. Oh ya wis nang mari nyatane pas iki ya mari tenan. Nah, mau tadi tukang parkir barang parkir mobilku. Sing olah kaprigelan apa wae beliau selalu digadekke oleh masyarakat. Ya. Dadi wong nang ngarep ya penak-penak gampang-gampang angel, Pak. Gampang-gampang angel. Mergo digadekke warga masyarakate bener sithik ya dialem, luput sithik le ngomong ora wis. Ning beda karo warga masyarakat kene kabeh guyub gemolong dadi siji tekate ben supaya desa Tawang dadi desa percontohan desa-desa liyane. Amin. Ngono. Karo nembang ya, Reng? Nembang, Pak. Katur Ibu Cangik, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kula pandemen menjenengan mugi wonten parengipun waja. Nderek atur masumbang bawa dandang gula. Lho kaya MC. Sunggal padha. Waalaikumsalam. Oh nggih, saking Mbah Kimpul. Nah, iki Mbah Kimpul. Mengko assalamualaikum Bu Cangik. Kula dekengan mburi utawa kru dapur. Lah, iki asli ibu-ibu sing dalu. Iki kudu dipinangkani sikik dhewe. Sip, Pak. Banget sipe iki kene iki kaya pitik iki ana silete ya, Pak. Pitik kaya ana silete. Wah, ndoke ming separo-separo ngono. Ana satene barang ning jero ya jos aku. Ya ora siji ya ora entek separo. Ning bakune jos Pak, panitiane ya jos. Kene iki desa tertata luar biasa. Tawang kok. Tawang kok. Nyuwun lagu setunggal sarung jagung angka kalih. Lali janjine angka 3 kesayangan. Lagu menika kagem sedaya masyarakat wonten ing Tawang mugi pinaringan ayam, tentrem, gemah ripah, lojinawi amin. Saweranipun nyuwun Pak Ketua Panitia matur suwun. Mboten usah apa to. Pun disawer karo Pak Lurah ya. Disawer. Kowe pira? 500. Matur suwun Pak, mugi-mugi tutuk anggenipun momong masyarakat. Heeh. 500 ta? 500. Iki ya 500. Piye sak yuta nggo wong loro ya Pak ya. Nggo royal bareng piye. Ora. Nggo iki arepe tak dibagekke Pak. Ya. Iki sing disebut sarung jagung, lali janjine karo kesayangan. Nggih, dasare ya nggawa kibot. Ya. Pelok barang Mas. Mas Freddy. Ya. Sarung jagung. Ya, diaturke. Sarung jagung apoteka bacot tresno tak rewani ora panjuwa
Monggo Bu dipun laras sarung jagungipun ibu-ibu ing wonten dapur. Joget Reng. Ora dipinangkani dhisik dhewe pamundhut saka ibu-ibu sing wonten dapur, Pak. Sawengi awake dhewe sak kanca iso kaliren Mas Gareng. Nggih. Lho tak utamakan. Nggih. Matur suwun. Alhamdulillah berkah. Kula ming manut, Pak. Manut. Boten. Yo pripun carane le mikirke. Matur suwun. Nggih, Pak, sami-sami. Ah, panitia. Dekengan wingking. Dekengan wingking. Nggih. Le ngendikan bapake meni. Piye, Mas? Dekengan wingking. Wah, nggih. Dadi dekengane ibu-ibu sing ana dapur. Nah, nggih. Nika disawer langsung panitia ki mau. Nggih. Yo timbali Mbah Jiwa lho, Reng. Mbah. Mbah Jiwa yo arep nyawer lho. Mbah Jiwa ngagem lurik. Wah, lurik iki artine apa, Reng? Lurik iki lumrahe dilirik. Nggih, Mbah. Nggih, matur suwun, Mbah. Podang kuning dipun bawani. Oke, siap. Mbah Jiwa. Ah, ya. Tak pilihke ora usah tak arani jenenge sinden kono. Sinten, Pak? Nggih. Ora usah tak arani jenenge. Engko wek krasa dengan statusnya. Aku njaluk tulung sinden sing jek prawan tak aturi jumeneng. Oke. Ayo. Ayo. Lah kaya wis rondo ngopo ngadeg? Mbak Retno Congpai kok arep. Ayo. Sapa, Pak? Wandake nandang ngadeg ora prawan to pisan. Iki tak alem-alem ndang mak nyat ngadeg ngono kok. Monggo. Heeh. Malah santai. Ya. Iki. Ayo. Wanda iki, Reng. Dasar isih nom. Setelerking. Apa? Iki mau lho. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Iki sing apa sing mau jenenge? Ya. Salah wau lho, Pak. Lah ngopo to? Nggih. Salah ora apa-apa angger ayu. Ngapunten. Ora apa-apa. Nek ayu kleru ora apa-apa, nek elek tuwapuk jangkeme.
Ki pamundhut saka Mbak Jiwo nyuwun kodang Jiwo kuning. kodang kuning dibawani no. Dibawani komplit sak bawane. Nggih. Nah, kula tak pilihne Mbak Jiwo, gen nggo rabu umur, gen memanjang yuswa, tak pilihke waranggana sing cik gadis utawa tasih perawan. Loh, kanca-kanca ki. Kok ora percaya karo kancane dhewe to? Iki ki lagi lulus isi tahun 2000 piro? Tahun dewe ini Pak 25. Iki rong rabi. Tuwun sewu disekseni. Kanca-kanca nuwun sewu Mbak Wanda tasih perawan napa mboten? Ora percaya ki ndak? Mboten percaya kok Pak. Ora percaya. Kowe kok ngopo ora dipercaya karo kanca-kanca ki mergo ngopo? Padahal asli loh Pak. Asli. Sing perawan loh Pak. Nah, aku percaya kok, Nduk. Perkara liyane ora percaya, monggo aku percaya nek kowe cek perawan. Mergo saka tingkah laku muna-muni Solabawa, iki wis ketok disawang. Pripun? Lah kok sapa? Iya to, disawangan to bathuke lek gilap. Lah ngapa? Bathuk iki lek gilap iki ketok lek jek perawan. Tur iki ngibadahi luar biasa lho, Rek. Iki Iya. salat 5 waktu. Lah arep dandan mung ngisaan sik. Ah. Sesuk-esuk bar wayangan mesti subuhan. Senggol wong lanang ngono, astagfirullahaladzim. Tangane dicekel wong lanang. Ya Allah, kula nyuwun ngapura kula dosa. Ning bareng dikeloni meneng ae piye. Nek gampang leniten iki gampang, Pak. Apa? Bak mandi kae dikebaki ya ta. Wah, Wanda iki dicemplungke. Plung. Ah, terus? Kok angger mlebu kok plupuk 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 kuwi berarti saya perawan. Heeh. Ngono nek dicemplung kok plung kok wos ngono iki berarti wis ora perawan iki. Oh. Apa kok suarane waing ngono iki. Ayo graji keramik ayo. Ya Nduk, Bawa, coba bawa. pinangkanono Mbah Jiwo. Iya Pak. Nadyan Nadyan wujud temong peksi. apik ya, Reng. Wah, apik suarane SSN. Iya. Karo sing ning omah apik ndi, Reng? Yo, apik sing nang omah. Oh iya. Aku istiqomah, Pak. Setia kok ya. Setia aku. Tak rewangi kaya ngene, Pak. Iya, iya. Halus manis nangsa Dah, Dalem, Pak. iki dirawe kadang saka Ngayu Jakarta. Mas Bambang Sinten Wiji niku, Pak? Nugroho. Lah niki Nggih. nek ora tresno karo aku apa gelem tindak rene wong anggota rudal kok. Dasare nganu, Pak. Dasare ya garwane ya Semarang. Apa iya? Sing saiki. Nggih, nggih. Pak Bambang menika bapak kula ingkang iki ya sing nuntun-nuntun kula, Pak. Oh. Pak Bambang. Setruk apa piye dituntun? Balik. Kalau Mas Anggoro. Anggoro. Mas Anggoro. Putrane Mas Haji Joko Sunarno. Mas Anggoro Wah, official. iki dalang nom luar biasa alap-alap. Sambar nyawa tenan. Sabetan iku iso lap. Aku ya iso lap ilang tapi kadol dadi dadi. Nggih Mas Anggoro, Mas Bambang terima kasih. Lek ora tresno kaya gelem nyusul. Lah iya. Engko kapan-kapan gendi nyusul Mas Bambang wayangan ning ngendi ngono no. Oh iya, anggota Gudal kok, Nduk. Iya. Rudal. Gudal guyub dalang. Oh iya. Gudal iki nek nggon aku iki ambune ra umum-umum. Ayo dah. Gantos gareng, Pak. Oh iya. Gareng. Ganti kula to, Pak. Jajal iso cuwara apa ora? Yo sak kamat-kamat nggih Pak Jiwa iki. Iya. Oke. Iya. Digedhek-gedhekne semarane. Iya. Wong entuk son. Iki sone rong jagrang lho, rong son Iki lho. ta? Tambahi son kunjero, wah luar biasa. Urung awan mau. Delon, apa jenenge plafone nganti sempal kabeh lek mergo son horeg awan mau. Ora mergo kelir ta iki.
Iso internet iso jebol kabeh. Ayo, son horeg. Digedheke mriki. gedheke goleki. Goleki. Goleki si podang pito. Suwantene sae nggih Mbak Jiwo nggih. Nggih, lumayan nggih. Pripun? Anu suarane Mas Gareng sae nggih? Gareng sae nggih? Sae nopo mboten? Engko dibudhake. Aku ora kemrungsung, Pak. Maksudnya dibudhake suarane iki lho. Iki ya banyelan lho Kang ngene iki enggak. Sok mriki kok, Kang. Aja sambetan to, saiki kudu pinter. Pinter ngedol wayang ya. Ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Yuk digarap tayub karo seragenan para kanca. Ya buka celok nduk ndak. Yen li yuk. Esok. Ribut to, Pak. Ayo, keling aku lagu Cina kok. Yuan Li. Ero, yo. Esuk awane. Ayo Reng, joget iki. Vokale rodok banterno Mas Agus. Banda.
Reng. Bacutno sesideman Mas. Ya. Pamundhut saka Bapak Haji Karyono. Saking Bapak Haji Daryono nyuwun lagu sesideman. Dintun saudara kita yang di Jiran Desa Jerat Bulurah Sutrisno.